Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Poso kan? Ya poso toh. Alhamdulillah lek poso. Ya apa kegiatan ini? Kebetulan Nggih. aku mandiri oleh transferan ket bolone dhewe ato sing ning Madura karo Surabaya kelingan lho bolone dhewe. Oh, alah. Ya ya. Bolo futsal. Ya. Tak sowan. Ya. Kelingan. Nah, Kelingan. bocah kuwi mambengi transfer aku. Kon bantoke wong-wong sing ora mampu ning sekitarane dhewe kan akeh banget. Oh, akeh. Awake dhewe oleh amanah kuwi. Nah, iki engko ayo disalurke bantuane kuwi ning daerah Cetak Tulaan. Aduh, Kuwi Indonesia itu gimana? Ada Rono, tak loro wae, budal, bantu, kayak aku videonen. beh. Bantu dadi video bareng Ria ngono kuwi jenenge. Sik to awake dhewe iki ora usah gagas riak. Riake penyakit nek ora ditokke ya malah dadi penyakit. Riak lho, patok riak. Iki Ria, Kang. Lah. Masalah teko Ria iki piye? Iya kuwi. Dadi intine awake dhewe nglakoni hal sing apik, gitu. Urusan pahala ganjaran kuwi Gusti Allah sing ngekeki. Ya dhewe rasah mikir kuwi. Nah, iki murid. Nah, iki murid. Iya. Gusti Allah gurune. Iya. Gitu. Dhewe rasah ngarep-arep biji. Wis ben kono sing biji. Mudah ora? Ya ya mudah-mudahan. Dadi aku videonen dadi nggo apa to? Dulur-dulure dhewe sing wis mampu kuwi ben ngerti lokasine sibah, kondisine sibah mang ning kene, kondisi kaya ngene ben iso bantu. Nah, dhewe kayak informasi. Nah, dhewe ora duwe tapi urun tenaga, urun informasi. Nah, Ya benar-benar. Nah, budal kita apa ya, Bang Sore? Ayo. Ayo, Budal ya. ayo. Sikon kendaraanmu. Ya. Ayo. Oke teman-teman, ini saya dan Sandy sudah sampai di RT 2 RW 6 Dusun Gudak, Desa Cetak Tulaan, di kediaman Bapak Giman yang hidup sendirian di rumahnya. Monggo langsung mawon. Assalamualaikum. Ini Pak Giman, ini wawa ya Pak. Rezeki segede, saking rencang, tebih, jadi atas komunitas atau itu, saking rencang saking Surabaya, atau Madura, itu kan kelebihan rezeki, kayak ini wawa dalu, nambah pulau. Oke teman-teman, Pak Giman ini kalau melakukan kegiatan sehari
susah untuk melakukan kegiatan kegiatan. Mboten saged napa-napa nggih. Nggih mboten saged napa-napa. Wis saged iki namung carane iki namung pusat ngoten saged ngatur mboten. Sebab si suku niku mboten kiyat. Nggih. Waune niku anu terus pun bisa. waune niku anu ngoten niku lho napa niku penyakit dengan. Saking usia pinten iki? Mawon terus aku mboten kenging kan. Pasé ora anu iki basa wedi ten ngoten. SD. Dari kamu tak itu. Ya, basa SD itu. Ini ku basa SD. Niku. Taune dengan ya. Susah kok saya damu niku kok saya mboten kiyat ngoten. Dadi kekuatan iku ical sesuai ilang bokok-bokok ngoten. Nggih, Saya lemas ngoten. nggih ngoten. Nggih ajeng ngangge anu niku, ajeng ngangge teken niku mboten sago. Sebabe lek teken niku dicarok kaya tadi. Lah mongko niki kali niki niku mboten kiyat. Lah kok lek nyundep dodo niku mesti tambah syukure, sebabe mboten saged lawan. Nggih, ngoten niku. Niku pun nyobi periksa teng medis teng rumah sakit. Nah anu niku napa niku Pak namanya Pak Agul niku napa tunggal medis mboten Enggak terus iki. nggih kalih Pak sapa niku Ya teng RSUD Pacitan dereng. lek Pacitan dereng ke Pacitan dereng nggih dereng Pak Agus kalih Pak anu niku sinten niku nggih cetak mriki namun niku piye namun niku kalih iku anu niku buak nes lho bidan buak soal niku nggih niku wae kula niki kalih apa Mas kula niki penyakit kula niki nggih raga niki sikile niki Nggih. Ya bentene napa? niki ke nggih anu niku dengan niku wau lah sing ngeten jero niki mah lambung nggih mah lambung niku masalah saya tambah kali botol saku-saku Niku kumat-kumatan kan? niku ke linggeng mawon to Mas linggeng mawon sakit niku Napa maksudku napa benten anu praos napa sesasi pisan napa? buatan niku saben enjing dari berarti saya ngoten niku langsung masalah rasa panas terik mah nggih jalek kangge anu niku Mas kangge mikir Nggih. mikir lak jenenge tiyang ra mesti mikir wika-wika nah mikir ngoten niku mek bel-bel kados wah kados Yang saya Pak gimana nih soalnya pindah? kula niku mboten gadah KTP dadi kula tapi niku wae ajeng pajak KTP niku ki tempundi mlaku tempundi wong boten ke saking griya nggih niku Sederek mboten anu. Oh, sak buatan jadi buatan gadah KTP niku munggahe ngambil niku lek mboten ngangge anci-anci niku mboten saged Mas, mboten saged. Tapi si anu niku mboten tiap pisan. Nggih, Pak Teman iki mau. Nggih. Jadi Ngomong-ngomong sudah aku ngadepi masak. Enggak ibu. Andre namung, Andre namung matur sembah nuwun. Ya udah, teman-teman, ini saya di tempat kediaman Pak Giman di Dusun Glodek, Desa Jedak, Kecamatan Tulaan. Nggih, Kecamatan Tulaan. Pak Giman itu mau hidup sendiri di rumah sendiri selama kurang lebih 10 tahun dengan keadaan ya apa adanya seperti ini. Mungkin teman-teman yang berniat untuk meringankan beban saudara-saudara kita bisa langsung datang ke tempat Pak Giman di Dusun Glodek.
pun Pak iki kula pamit. Nggih. Ngoten. Enten nggih niku wau. Enten sedaya nggih niki enten namung matur sembah nuwun sebabe kula dipun paringi nggih ta. Dipun paringi pitulungan pedhan utawi napa mawon iki dipun paringi kula enten matur sembah nuwun. Niki wau namung nyaluraken sedanten niku kan mawon. Nggih, matur sembah nuwun enten namungan niku nggih. Pak Siman nggih sing sabar. Nggih. Oke teman-teman, kami dari Sugeng Entertainment selesai sudah kegiatan kita hari ini untuk mengisi kekosongan channel kita untuk beberapa hari ini, dan nantikan episode yang ke-7 untuk besok. Oke, assalamualaikum. Bye.